Bapak Rizki majikan tua Bapak Niwiji minangkane majikan tua singge Taiwan Kang Bayari Mama Maling minangkane majikan Nono aja lali Ayah Heri Jahrane geding calon majikan Bok Loyang Mama Ajri geding sareng Bok Tuane Dinda aja lali Mimi Niangal Mimi Dede singge Taiwan Bapak Tuane Lesti Bok Tuane Lesti Mama Jahrine geding Noktu kaminang mane majikan tua dewek Ayo Mama Ece geding anak putune Bapak Udi geding Najana diralikan ora bisa lali Kang Kading bidangkane bos panel Yayu Ine geding kaberan Bliweru jagat panas Bliweru jagat udan angin Mamae anggiae geding singarane wong kerja wong menggawe apa maning kepon kerja dadi bujang beli kenaliren kun maning masih udan kun maning masih panas sedangkan awak pada larabai Mamai Agia sing becik pengen sing bayari Bapak Wiji majikan tuang kerja beli kenaliren lamon kepon bujang kerjane sing akeh liren pegawean nambah numpuk kerjaan tambah akeh terus kayak majikan ndeleng bujang males Mama Rizki sing Taiwan sareng Bapak Wiji majikan tuang dinangkane Kang Bayari ya wis pasti kerjane ora kanggo mustine majikan luru bujang maneh tapi ya kudu priwe singarane kerja kudu disyukuri rezeki kudu dinikmati kin maning sekedar kerjaan ing jero umah Mamai Agia sing becik pengen Bapak Wanda Ibu Narati Ibu Hajat Dewek najan kerja ning jaba umah selagi mampu kepon pasti bisa bujang sing setia bujang patu karo majikan jare dewek maya kepon iku saking emaneng majikan betah ning kepon senajana kerja terus-terusan Sareng Bapak Kartini Wasi Kudik Nok Cuci Norek Erika Sibeta
mumpung ketemu karo wong masyarakat junti. Junti kedokan. Junti. Junti orang ida. Sirama anak yayang ngarani junti. Ya kon si anak yayang nada. Yayang nada makunku bintang tamu setarube. Oh bintang tamu. Bintang tamu setarube. Iya ari bukat kita mah desa junti anak yayang. Anak yayang ku bintang tamu kuno pon, bintang tamu kuno seperalatane seudane. Oh udane kedek. Udane ku gawane yayang. Iya. Kita na koreng. Ya artinya delengan kita ngesor dah. Apa sih pon? Lah dodok ning runta-runta. Lah lo. Lah butuh keceluk iku kepone tek aja. Celuk dalang viral. Dalang viral aja iku je dalang linggebuana kepon. Kepan kepot. Kepan kepon. Kudang ya artinya ku waya dodok maning runta-runta ora kita. Berarti bener jare wong enak soten jare wong deleng. Nah, enak soten jare wong nyawang. Jare sing kene mah enakan, jare kane enak kuwen. Iku je kepon je enak teka-teka je dangdan je. Terus saya langsung membeli weru suka dukane wong menggawe kayak kenen kidang. Iya. Delengan kita ke sing umah marani mene dah. Apa sih? Awak pada lara kabeh. Nang apa? Ya mu masalah pada lara mah iki dang setire mene wetenge mene kita. Nang saking wong masih mending sirama pon. Kita mau ning dalan arep gulet karo bocah. Dure apa lantarannya sih? Kita arep gulet karo bocah tak udak nunggak motor beli kenal lamun kena jeting eling bae. Nang apa aku nasirane dipoyoki? Ya bocah anong-anong je teka-teka ku mang je anyaran je sampeanku. Iya. Buat kita ku anyaran ku nganu apa kita ku. Kita ku motor lawas. Iya. Yo nganggo tas lawas. Bokat kelambine sing anyar. Kelambi pengen. Ya maksudnya mah bokat di sangat lebaran ora kinke. Iya. Sendal ta. Ora. Sing ngarani anyaran ku sira apaan sing anyaran? Dume kita nganggo jas hujan ngarani kita masih diplastiki. Oh iya. Hari kayak motor gari masih diplastiki manya. Anyaran. Oh lantarannya mah kuat. Iya. Iya. Ora kok beli terima bocah kok lagi hati-hati ku disangka anyaran. Beli weru kenang udan ya dah. Ya datari bocah mah kadang elok beli ngerti. Iku ya yang nadane. Iya alo yang. Ya yang nada. Iya. Tambah mene tambah ganteng yang bah, punya ya, sejuta senyuman. Iya artinya kita kidang singarane menggawe beli weru jagat udan. Bener pon. Ku apa maning kita kan bujang. Nah kun sing diarani tanggung jawab dalam bekerja. Nah, yang temen jare majikan lamun kita lirin iya, kenang iya. panas ngau bae, kenang udannya kukuban bae. Yang temen jare majikan ya artinya ngomong tak beli. Nah paling yang gelendeng ning ati. Mung bae kan jening jero atine kan jrenjem lagu rada. Ya grentes. Iya. Ya artinya ngomong mau ora konon kabukat ora enak. Iya. Masalah kita mah kan kerja lawas Banget. Lawas kita mah kerja nih kena ya artinya karo majikan bukat ora enak kandane. Iya silakan kerja ning kene kinang saking betaya kepon. Iya. Emane ning majikan. Iya. Jadi sira ning kene kerja ki lawas. Lawas idang kita mah. Ya artinya lagi kan balik ora jagat lebaran ora. Lebaran kan sira balik mau pirang dina kan pon? Dang ora rong dina-dinacan mau ngawane bae terus bengine di telepon soke mangkat esuke. Iya pon ya. Iya. Nang saking tanggung jawab kerjane beli mikiri silaturahmi. Iya. Ning umum wong pada salam-salaman apa kita mah langsung mangkat mau majikannya butuh tenaga ya. Iya bener pon. Iya, konon. Barang anu sira kerja ning kene ki sulit pirang tahun pon. Majikan kin. Iya majikan ki. Pira sih kana kita ya. Lamun beli salam mah kita aku kerja. Ya tak hitung ku 80 tahun dang. 80 tahun kerja ning kene sira kepon. Iya kerja. Sing bener sih pon. Sing bener ake sing rusak pirang-pirang. Maksudnya mungkin iki pon, kok tak hitungnya pon. Iya. Sira ki ngali sing majikan waktu Aas Rolani.
Sik aja bangur gedang. Ya artinya kalau lagi bang majikan kan 3 tahun. Aja kanda mono-mono Ya setri. artinya kan Iya. lagi waktu mau, Iya. lagi waktu ngaulan ning mimi kaji Iya. asrolani. Iya masalah malakin pangapura kudu bari jaluk THR ora tak. Iya. Aja kanda mono-mono. Pangapura nangis temen ke bari jaluk THR ini Rama. Iya. Ning kono 3 tahun sira kaya. Ndek. Ning kaji askah? Lawas. Lah berang tahun kan 5 tahun bolu kan. Sing awu cilik ora dang Oh, sing awet siret ceprot langsung ngaula ya. Iya. Berarti 8 tahun kono ko. Iya. Terus ngali. Ngale. Sandiwara kroya kono. Sandiwara kono ko sandiwara kono ko. Iya. Sing kene ganti arane si Malodaya. Ganti maning. Oh, ganti maning berbu kembar maning. Iya. 3 tahun kono ko ya. Iya 3 tahun. Terus kali maning Ngale. ning kamplong. Amplong. Iya, sira dalange. Iya. Kita peralatane. Iya, sira kan peralatannya ya. Iya. Terus sirane dari serigana sandiwara nanti kadang. Sandiwara Cepedang. Iya. Mari dari perala anu nih dari serigana saya. Sandiwarane mari. Iya. Iya ya dah. Aja mono-mono kadang. Ah. Sira kono 2 tahun berarti kabeh dau oleh 13 tahun. Iya. Tasi kono kan ali menek. Yang ngalimin kene sandiwara kian. Ning kene 80 tahun. Ya kerja kita ki kene ki. 80 tahun. Nah, kau dengan umur sirane pirang tahun? Umur kita? Iya. 47. Umur sira 47. Iya. Kerjane 80 tahun. Iya lawas kita kene ki. Kau dengan kapon? Sira ki bener ta edan sih kon. Sira make dertem sih nang Sira hitung-hitung sih keder konon sira sih bae. gawe keder makipon. Aja ngeder-ngederi. Sira sih gawe keder mah. Ah, 80 tahun sira ki kerja ning kene ki. budek siraku kita kerja nih kena kisah mana majikan. Ya kau dengan kita kira dah meteng-teng kayak kan make. Medeng-deng. Artinya kita kena nafsu. Ya. Sira ki kerja ning kene 80 tahun. Dua raya. Umur sira nek 47. nah kok sing gawe masalah ya kupon. Masalah apa? Umur 47 sira umurnya kerjanya 80 tahun. Ya umur kita. Ya iyalah umur sira mati ya sira los. Ya kudu umur dia ke kita sirane mah ngotot-ngotot kayak kono. Ya arti di sira kerja 80 tahun umurnya 47. Ih diwara iya mengkonon kita ku. Ya sing 33 nek. Ya kuno umurnya sira ya los. Ih. Ya kuno umurnya siapa sih 33 beli ngaku beli apa? Sira ke 80 tahun kerja ning. Iya budak. Lah, rong nak keke. Ah, ditulis. Kerjanya kita. Heeh. 8 0 Nah, 80. umurnya sira nek. Papat karo 7 47. Nah, 80 dikurangi 47. Ayam bukuna matematika ta. Ah, ya duduk kayak kono nih berarti siraki lawas kerja nih kene daripada umur siraki. Sira masih ning weteng ke siraki masih wis kerja nih kene. Ya ulu kita ulu lahiran ora dah. Ya kok nang apa ulu lahiran tuane tua kerja. Tua kerja priwene sedang. 80 tahun kerja nih kene. Dibandingaken karo sahabat tua Karo kerja. ketek. Sura kita 40 aja kamu juga. Sira si gembuyu mah. Koi Buat ngarani kita. beli. Kita lagi marah-marah, Madepana guys. Sabane. Si gembuyu bae. Madepana guys, kita anak keder iki lagi. Aja sa mau depan kita magampang kangen nih. Iya. 80 tahun. Iya. Umurnya 47. Oh dikit dah. Ora katon setriming setan. Sing pada kamu madep mana gak? Kita anak keder kandane. Sira sih gawe keder maningan pon. Priwe sedang. Ya Allah, masa ya kita. Ya Allah mani ya Allah. Wingi tas lebaran masa ya kita kene kudu Durung suwe salaman kin tukaran man. Ya sira sih gawe tukaran mah. 80 tahun. Iya. Umurnya 47. Sing 33 ne mendek. Ya umure siapa ku umure is durung sampai semono ningan. 80 tahun dikurangi 40 Sampai nyerimpet kanda 80 beda. Sampai 87. 80 karo Masa 80 likur. 80 karo 47. Iya. Ke 80 ora kepon. Aja karuan. Ya berarti sira masih ning weteng sira wis kerja ning kene. Kita nih. Iya. Ya lahir. Ulu lahir tau lu kerja. Ya ulu lahir. Ku. Kaku priwe sekini ya. Bocah ki anu tak Sarawak untuk growo ke SMA. Jember kadang karo sira ki. Aja manik sira jember deleng kita sing duwe rai go jember dewek.
paingan sirama karo rumah tangga tukaran baik ka. Ya kun makembangnya wong rumah tangga. Masuk. Iya ada kita mani wong beli duwe wong rumah tangga mah bakal wong beli duwe malah kamani ngurusaken ekonomi. Kok dingin urusan tahun dingin. Ya cok ayo jelasaken. 80. Suwe kita ngang sore ki 80 karo 47. Ulu lahir ta ulu menggawe siraki. Ya ulu lahir. Ulu lahir. Iya. Ki siraki ya mbok kira. Karo bapak dira. Iya. Utak. Terus Oh, cetet. Goblok. Akeh bocah. Siraki terus metu sira. Mana gak iso deleng narai keker. Lah lho. Iya. Karo kita kandak ki Ya setan. kan ora ini mene bae. Di sini sini dhuwur dhewe kan. Ya mana delengaken salon manat aja mene. Ya sero. 80. Iya. Karo 47 akeh ndi? Akeh 80. Oh, berarti kan tua kerjaan iki daripada sira lahirku. Si salah ki siapa Sing sih? salah wong dagang rujak. Sira nyalai wong dagang rujak dure apa nih? Karuan nak akuarium nang apa kanggo nang wadah buah-buahan. Lamun anggota teleponku bocor nang. La ilah lu nyalai wong dagang. Sing salah mah wong dagang pindang. Dure apa inganku nyolong apa wong dagang pindang Karuan iwak mati nang apa di Banyoli. Ya lamun laka bajunya aku beli sedep pindang mah. Yo tak serawat karo amping kok. Angger bae sing menang mah wong dagang uyah. Dure apa ku menang ngeslot, wong dagang uyah tukang ngeslot, Beli ningon. tukang judi. Ora. Ku tukang pasang togel. Tuh. Bisa menang wong dagang uyah. Wong dagang uyah mah payu beli payu gak keprok bae. Si dure apa ku keprok bae aku. Sok misalkan sira dagang uyah. Kita cintakan. Kita wong tuku. Iya serap. Mang tuku jae. Uyah aja mang udah. Ditulin no. Iya. Mang tuku jae. Pira jedang. 3.000. Ku nganggone kan literan. Iya, Bro. Seliter ku 3.000. Iya, Bro. Rawuk. Ih wadah plastik. Ya, raup, Bro. Bro, nyadang. Tas nglayani. Laka wong tuku. Iya. Ujae blaratan. Diberesi. Beresi. Oh. Entas beresi. Berarti sing menang wong dagang uyah keprok bae. Iya ya dang. Ya ku keprok ganang tangannya kotor. Tutup keprok. Saking menang beli. Wis gak aja ditutup kena kadang masalah 80 kadang. Sira. Iya. Masalah mah. Berarti kurang pira sih dan? 33. Berarti sing 20 tahun kayak dah. Iya. Iya, ning siapa sih? Sira sini senior Iya. sepengen-pengen. Iya, sing 5 tahun kayak ning nunung ngelep. Dudu nunung ngelep. Nunung ngelep. Nunung kopayu. Nunung alpi. Iya. Iya. Ku tukang kendang akuan. Iya. Angger bae. Terus ngali orang ning itian selak. Iya. Ngali-ngali bae kon. Wis kadang aja ditutukna bukat majikan tekas. Majikan irama. Iya, masalah memang kene ndak. Apa sih? Ya artinya hari beli kanda kita ke ya. Hari beli kanda kita ke katoning mata krunguning kuping. Iya. Majikan ki ngomong mah beli wani. Iya. Sing aranane wong menengan kan ning jero ati bae. Oh, kadang-kadang sing bahaya iku wong sing menengan po. Jadi hari arep kanda curhat karo kita ku bisik-bisik. Kita ku jebi je duwe laki ga yang laka surat-surate. Laki temenan. Laki temenan. Ya laki-laki. Laki. Kepancing bae kita omongan ning sira ya maksudnya malah ka surate kadang kawin siri kadang. Oh, berarti rabi selir. Oh, berarti kayak kuan kawin plangkrik bekat tempiling. Ya sira ku mah. Sing ngalabi dijobrak. Iya maksudnya madang kawin siri. Iya curhat aku kapan ya bije wong lanang tekan jadi was dangdan je polas ora teka maning jar kitane ora ya. Iya. Sabar sun. Sabar aja dibarai sabar pun. Soke priwen. Kok luru ganti maning. Luru ganti. Ya iya. Ya mpu sira danune mau nasehat wis pirang-pirang jar kitane ku wong lanang pirang-pirang wong ganteng ora kurang ya beli. Ku ari ora arepan mantak bahagia mah ya wis be. Ku ibarat wong rumah tangga mah cara kitane ku ya kandalon-lonan kan. Iya. Ibarat wong mikul.
Oh, bakal rupanya sampean rumah tangganya pegel maya liren. Nah, bener. Iya. Ya iya ganti. Rumah tangga jugder bae bakal kesalahan sedikit soalnya kan wong di lorok. Nah, Pak wong Iya. rumah tangga iku jare bahagia kudu ana telung perkara. Si Sandang, sanding, karo sandung. Iya ora pon. disandangi Beli di sanding ya blenak. iya nikmati bae kita. Isiret Bakal tuh. wayak Dudu mikir cangkeme kudu pon. Mana ganti. Ganti. eman ganti baterai nih ya. Mana ganti. Kok. Anu emang melas ya pon majikan ira kuari ayu mah ayu. Iya. Mau bebloon kayaknya pon. Loh. Mondi. Bakal beli dua modal lagi kan kalah pisannya makanya. Mak. Bakal diomong kok belenakan. Ya betul wong dengan bagian lain itu juga. Iya. Bakal diomong muni. Ya, efek ora dua modal iki. Barang anu jagat balik aduk. Iya, kita mah ya biasa bae kenang Rustono kabeh kok. Ai streaming ya Rus. Ora kelingan siran. Sira belok buka kartu. Wah, sone blenakan nyerawat karo plastik, nyerawat karo bata son. Wis dang bribin. Lah semana ngomong. Kurang beli. Beli cukup. Kurang. Wis Pak. cukup. Ya, yarana menu sama serba kurang baik. Dupai siji jaluk loro. Bae loro pengen telu. Iya. Pokat masih kurang bahan pomongan kotak upai weru. Wis cukup bahan mah sampai kentokan apa kah? Iya. Sampai tekan marisan di warane lah. Sampai tekang mari sandiwarana ke bahan mah blentok entok. Toli sampeyan kubi ning gurine isun nganti ngandakaken. Ya beli Baik. ngandak. Tangannya dik bae sira mah. Ya sira dodok teles kebesannya sira. Sira mah wadon ke curug kuno. Mone iku lah menoboru jagate udan mah kita sempak gawa loro. Gawa siji teles pisan ora ndak. Sira mah sempak siji pokok segawene rot 3 bulan. Padahal mata kiliri bae kita berjaga kesat. Ini sempak dilirik kayak sega. Ya artinya kesat jardek maja Ih, di tangane kepon, jember. beli. Aja lok maidoni rumah tanggane batur. Ora ilo wis mati kabeh. Masih mending gak endang pongman. Untung nasibnya ketemu ning sampean beli. Ya iya. Senajan dadi keloro, Iya. tapi sing dadi guru laki ki kayak dene Kang Mas Pangeran Dharma banget eman lan sayang. Iya. Banget perhatian selalu adil. Seminggu ning kana seminggu ya ning kene. Adil berarti. HP ning kana ya tentune nyituane weruyen kene rabi Iya. enome. Daripada duwe rabi duwe laki tapi duwe rabi maning colong-colongan. Beli kena. HP ini loro sijine ditaruh ning kotak. Contoh ki wong sabar kita. Wong sabar. Iya. Oh ya artinya Dudu sabar kon Miko. iki kin majikan kita ke. Singarane wong sabar mah mana seminggu menes yang nerima bae. Iya. Oh singarane jodoh pati rezeki blai kan beli weruh. Ah, bener, Pon. Ko Sing ya. akeh-akeh wong nyi enom iku jangkrak. Tapi jare wong sejen, bagi wong sejen, tapi bagi endang poman wonge sabar nerima. Oh. Di saat WA sing buka rabi tua Promo. ya dibales ya baik-baik. Rongo beli dang, rongo. Oh mulane gak kita makin ngwarai ke percuma kita mangwarai sing lagi kanka. Percuma hari HP ini masih di jangan mah. Iya. HP di jangan. Toli waktune mangkat ya permisi terang-terangan sing dadi nyitua kanjeng Kanjeng warak. kanjeng wara. Iya, oh, bokat belajar kadang
Maksudnya mah dudu sirana sing belajar. Apa nek? Ku maksudnya mah Apa nek? iya sok belajar Wih meneh. pinter. Buktinya menang bae. Menang bae hakim mangkel le. Wong lanang mangkat ya terang-terangan arep gilir ning Nyi Enom, Nyi tuane ya legowo. Katut sebalike Nyi Enom ditinggal ning lakine garep gilir ning Nyi tua, ya Nyi Enom legowo. Langka arane colong-colongan apa maning jobrag-jobragan. Ku barang kan ora lagu anu kadang sing nembange kanka sing ora tahan Iya. durasa. Iya kak kabar kita kabar. Masih mending putus ceritane. Baca. Sing enak ya, sing anaknya kan nembang anaknya kah? Rolani Rolani si emong duwe embok monyong. mbok ira sing monyong mah mbok walon mbok monyong. Lamun wong lanang lagi kerja, ya wong wadon tentune dedonga. Wong lanang mangkat, Iya. wong wadon ning omah ya dedonga. Dedonga khusus wong wadon mah dedonga bae. Sebaliknya kaya wong lanangnya kudu terang-terangan. Ya. Aja ngomong ning rabine garepan kerja beli buru arep jalan-jalan karo wong seje. Iya. Kudu terang-terangan arep gilir mana. Nah ya iya kun sing diarani wong Wong sing lanang paling tanggung jawab. adil. Ku adil berarti. Wis ki anu ya wong kene boka tapak bokatin kana aja ditiru dah. Wis malah petaka. Kun maning diwayu ya dong SMS kesasar betu. Kok aja maning SMS kesasar. Kalau ngomongin sejen begitu sewoti. Lah wis aja ditiru dong. HP boka kepindone di jangan. Toli gaora ri wong pada demene pada suka terimane ning HP ku ya diarani istri satu istri kedua. Iya. Bener. Blikun mah istri satu ditulisnya mama, istri kelorone ditulisnya Mami. dudu mami. Woi, istri ke satu mama, istri kedua Wawan. Iya. Oh pengalaman KB pasang mah ya pada kemuju. Iya. Ananging bi Ya. seneng memang kang langka padane. Nah, Senajan dirine isun endang poman dadi rabi kang keloro, kaya dene kang Mas Pangeran Dharma banget eman kelawan sayang ning dirine isun bi. Ananging waktu kien kaya dene guru lakine kualaka kabar kelawan beritane ora teka-teka langka bladus uwonge langka bladus ning kabare bahkan kula kita rentakon ning batur-bature Ya. tarentakon ning sing dadi garwane ngrungu kabar saat saiki Pangeran Dharma langka ning panggonan. Oh langkaning tempat ning mana? Langka ning tempat bener bi. Oh, ning rabi tua langka. Ning Yang rabi- mungkin karo bature kerja apa? Langka bicara Iya. mah kian kil ngrungu kabar kaya dene kang Mas Pangeran Dharma langka ning panggonan bahkan Yunda Lobama uga kian kil lagi kebingungan serening kian kayong kabar ning beja durung pasti anane. Iya. Kula ki jare dewek ngobrol kelawan sampean pengen ngajak sampean tumeka ananing kediamane Yunda Lobama. Marani mana? Pengen takon sejatine apa sing terjadi kan mau kan kanda endang poman kelawan rabi tua kaya dene Yunda Lobama iku Iya. rukun runtut bebarengan ora tahu arane jogrek padu ataupun berselisih paham bareng-bareng yakun lakine Iya. endang poman pada karone Yayu Lobama Ya bareng-bareng jagalah. bareng-bareng Iya, dong yang urusan kenapa sih? Ada warisan usake. bulane sekian kula arep ngajak sampean
lamun sampean beli keberatan ayu Ya. luru informasi kang tepat pengen weruh bener apa beli informasi yen bahwasannya kaya dene Kang Mas Pangeran Darmalang kaning panggonan Aja kari